wargane tinebena saking Gondo Pangrencana tinakena kabagyan kamu yang rezeki kang kathah kang barokah. Taun ngarep iso munggah haji dhateng Mekah Al Mukarromah. Saged kangge ngulawan putra kalian wayah. Mboten tetulah saged kangge tumbas lemah kalian sawah. Mboten tetasi tetulah saged kangge jago lurah. Amin Allahumma amin sedaya memolo saged tosir nontek ketamplek kentang kentir kali kesentir kecemplung gedung kali bengawan keseser werambes ilang musna ketotok-totok tunggak kayu donoloyo tulak sawan balindaran para tamu umpamane ana sing sakit muga-muga ndang mari tambane murah wae gampang wae paribasan ditaplinjet mampet diblodro lengopet kingset disawi sarem lerem puncepi lobo abang ilang demit ora